Sasragen Pak Jamari. Mas Bayan, dibayar 1 loh. Kabar cerita. Lo. Kayak aku. Manti Katrino. Kan milih bayar kulo 100 apa dibayar Pak iki 100 kon joget. Tak tambah iki tak balekke duite. Mbak Yuli. Bali 200 tapi nek ra gelem joget. Loh. Om Basir, kuat mboten? Rangane Mas. Kuat. Orang nggawa bojo ora kowe. Gak ndek bojo rasa wedi. Bar niki Pak Jamari. Oke, siap Pak Nyanyi Jamari. bapakku. Mas engko duite nggo aku njaluke kowe joget ngadeg lho. Ati bayar 100 lho. Catetan sajroning ati. Catetan luntur saya marah ati. Dadi karmo Pagolaran Nek gubuk Kesmoro Pak Komandan, Pak Jamari, Pak Desumadi Landur. Nah. Rizka Mariska, sini sayang. Pak Narto, matur sembah nuwun. Rizka sini nak. Sasragen Yen lewat aku kelingan Bokai Biyen tak goleren Neng cagak obat tulisan Warna abang Tondo kasih sayang Pada Sumadi. Mas Bayan, saya tak kira sih, Mas Dia Rizka. Kira-kira bapak loh. Pak Jamari tenang Pak Desumadi iki lek biasa nggo sak gepok ngono kuwi entek enggak memang iya benar tapi bagian buat saya cuma 1 Rizka jarene Mbak Yuli anu kursi tok ora bukan kursi tok bawahnya memang banyak buat saya cuma 1 ora tenang bengkok bagian meneh enten ono ning kene sak tuweke Pak Desumadi ya Allah ojo kelas temen pembunuhan pelan-pelan pun sepuh ya masa jarene Pak enek sayembara antarane awake dhewe siapa yang berani duduk di pangkuan Mas Bayan dikei 100.000 ayo siap antarane aku kok kowe ayo aku kok kowe yang mana ini loh Mas Bayan iki dikei 100.000 ketoke kowe deh siap-siap sik kok bokongmu jaran ya makanya aja alon hati-hati wong lanang ayo wanita torok ayo mbakmu wis ora torok berani enggak Mas berani catetan sajroning ati Gatan luntur saya marah ati bayar sih aku kowe dadi karmo
100.000. Ini dong. Pak Narto. Kasih Bang. Ayo Mas Warno, Mas Bayan, Mas Basir, Pak Komandan Pak Jamari, matur sembah nuwun. Rizka. Kebubuk kae kepancrita wayah wengi nganti kaketrino. Bae. Mas Bayan. Mas Santo, wis itu. Gimana Riz ini? Masa aku nombok. Saya tau, aku eling iki ndek pas ning kedoyang, Mas apa jenenge ya lali aku. Eling ora Pak No, kowe gak anu. Kok Pak Sumati lagune atiku lega. Mas Santo, Mas apa jenenge? Jenengan ya ke PRD ngerti 500. Mas Teguh. Nah, iya toh, Mas Teguh. Nah, Mas Teguh bayar. Eling aku, Mas Teguh. Lho, kandhane kok lah. 500 cair. air. Gur ukuran nyebut jeneng ae lho 50.000. Jarane 500, Pak. Kan inisial, Pak. Bagi loro berarti. Heeh. Iya. Lah berarti 400. Bapak Pak Jamari wis urung? Pak Urung. Jamari. Belum. Bapak. Kok tak panani ngomah lho. Gak apa-apa, Pak. Nang mburi berarti Riz. Justru nek nganggo peci kuwi sedakoe kudu luwih akeh. Amin. Amin. Nek sadurunge nganggo peci, Pak. Saestu menika. Napa meneh kalih rondo-rondo ngeten iki. Astagfirullah. Rondo anyaran kowe. Amit amit coba bayi. Apa? Mas Mati. Catatan sajroning ati datan luntur saya merati. Nuwun Bapak. Kowe dadi karo Mas Oh Basir. Pak D. Raji, Pak D. Atiku lega. Mas Ambon sekalian Ibu. Waalaikumsalam, Raji. Sugeng Pramu, Matur sembah Banda Besar nuwun. Bintara. Haji Parman matur sembah nuwun, Mas Basir, Mas Armin. Om Parman matur sembah nuwun, ngapunten ame karo. Mas Bayan, Pak Komandan Jamari, Mas Warno, matur sembah nuwun, Mas Teguh. Tuti, Rene Tut. Hatiku rumangsa lega, dinding langkung jantur, citra lan kapindho sesetya, omong
boboku. Keluarga besar Keranji. Keranji toh Pak De. Dulu itu pernah nyanyi di tempatnya Pak De. Pas saya mau apa nyolatke Pak De? Pak De mantu. Niki Pak De Mas Ambon niku nggih ugi. Mulane wajahnya mirip toh. Lah kelo Mas Ambon lagi teko. Iki sing ngersake lagu Mas Pak Sumadi. Kelo Mas Ambon lagi teko karo buke. Nah. Ndi? Nika. Ibu Mas Ambon mriki mawon. Monggo rombongane mriki. Pajune Mas Ambon bentang rene. Suwun Pak. Kowe ra lingguh wae, Dik. Pak Jamari ngumpul kan. Insap tenan. Tenan. Lha piye nek marang ora sedekah iki malah minggir. Saiki wis Basir lagi napa mele Om? Napa mele lagi napa Om? Mas Basir, ayo. rombongan mata sembah nuwun. Keluarga besar Kejaya matur sembah nuwun. Oh, basen urung dia urung. Kebur Oh Mambon. Mas Ambon nembe maem sekalian Ibu. Mangke bibar maem ditempo Pak De Sumadi tindak mriki nggih. Mas Ambon ben maem riye. Ben dahar sik. Kowe lenggo kene. Pak De Sumadi lagune sampun. Napa malih? Tambah malih napa? Liyane nggih, siap. Suwun nggih Pak De nggih, sehat selalu nggih. Oh nggih Bapak Dek. Sarmin matur nuwun. Amin ya Allah. Ah, Bapak. Bablas kelinci ucul Mas. Pak De matur sembah nuwun kula mriku. Berkah barokah. Yuk balik yuk. Nang kene bae. Saiki wis kowe nang kene. Bapak berkah barokah. Oh Basir Sebandun sehat-sehat. Puput sini sayang. Bisa
Oh mago wae lah. Sembah nuwun. Pak Jarwatane Sugeng Santen. Ini sampun Mbak Tuti. Sampun, ayo, tak ke. Pak Jum, Sugeng Rawuh Pak Jum.